Spesial banget ning Solo anak Mas Denny Caknan. Tepuk tangan teman-teman. Ora masuk akal. Gak masuk akal ning uripku. Rockstar lo nonton aku, Cuk. Kok iso ngono? Ngapunten Mas Den, tujuan jenengan napa Mas? Sampean pengen wong-wong iki foto mbek sampean aku mbayangno ya iki Mas Dene nek gandang mulih wong rene kabeh lho yo panggung sepi iki nggo tolong Mas Tony engko langsung digeret mulih Mas Tony ya diamankan ya maksudnya sampean ki wis sangar ning Jawa iki enek lawan. Gak masuk akal Mas Denny. King of Satru terbaik loh. Mas Denny ini panutan ngomong Jawa lah. Mas Denny pernah ngomong ini lur. Awake dhewe sesama seniman Jawa iku kudu saling support. Taek iku. Sumpah taek. Taek. Sumpah. Maksudnya ini, aku sampai saiki orang pernah dadi model video klip dhek lho. Support tekan di Mas Den. Urung ya, tak ceritani ngene. Aku mbiyen iku ndelok Mas Denny iku video klipe. Iku sing model saupanger-sanger lho, Mas Dodit, Abah Kirun. Aku mikir, ancuk levelku urung sakmono, gak apa-apa lah sok ben. Sampai aku mlebu Kompas TV. Kok orang dijak. Dijak Darboygen model video klip aku. Videone sing mendung tanpa edan niku kan geger banget toh 2021. Aku mikir waktu itu, weh bar iki Denny iki. Pasti no trending global. Bahkan ngerti Satru 2 sebelum diupload neng media sosial aku ngerti proses kreatif. Mas Denny nduduhe ning aku ki lho pek lagu anyar. Aku wis jancuk kon. Kode iki pasti kode. Support sesama seniman Jawa tak enteni. Benono telepon aku, Denny iki Denny. Oh duduk. Kok randang dihubung-hubungi sampai videone tayang ngerti sapa model video klipe Erick Thohir. Seniman apa kuwi Erick Thohir? Seniman Jawa tekan ndi? Erick Thohir iku wong Jakarta Mas Den. Sempet ning Inter Milan. Kok iso support seniman Jawa? Ngerti peran ning video klip Erick Thohir mek ngomong ngene lho. Fokus untuk kerja demi memakmurkan bangsa. Ngono tak aku ya iso. Wah. Kacau iki. Aku ya wes lah. Ikhlas bae lah no. Sampai akhirnya Satru 3 dicolong wong aku kayak batin modern. Modern kowe. Alhamdulillah. Akhirnya kacau bra. Dicolong wong Kediri. Nah, seneng banget aku waktu itu. Aku sempat mikir Mas Den, ya Allah, aku enek masalah apa to karo Mas Denny iki? Kok gak dijak-ijak no? Padahal wis dijak Mas Daru loh. Atau jangan-jangan sampean ana masalah karo Mas Darboy. Ngaku ae Mas Den. Lur, ana arek Jawa Timur nantang Jawa Tengah, lur. Didang metu mulai didang. Diadang, dicekel sampai aku jadi model video klipe. Setuju? Delon powerku Mas Den. Keberlangsungan hidupmu di tangan saya. Sampai aku rambut cak maneh berupload video heleh. Tak dongakno ono heleh telu. Ya. Dicolong maneh. Ngantuk raimu Mbak pikir aku guru sejarah apa piye Mas?
Bajingan dipikir jancuk kaya ngrasa wah membosankan Pak. Kowe tane ngarep motoku lho mau ngantuk lho. Kesuwen cangkemmu. Bar delok wayang nek bengi. Terus rene ya. Kowe tak banget lho, gak ditutup pisan lho. Kula teruske nggih. Mboten napa-napa. Ngombe banyu rumiyin pripun? Ben melek, sampun nggih. Kacau iki.